Nyapa? Wis marem kowe. Marem no. Gembira itu masamu piye? Eh? Kok gembira kowe ora ngerti rumah tanggamu piye? Di rumah tanggaku ya fine-fine no. Aku iki ngerti oleh wangsit gitu. Walah, lah kowe iki apa jojo. Pangsit barang digagas. Rene tak omongi. Iki tenanan. Rene ngomongnya jojo padake wong budek ae. Omong kok pangsit ngopo? Pangsit iki lak mie, pangsit. Oh, dudu pangsit to? Dudu. Kok iso kandhani. Kowe ngerti ra bojomu? Genah ngerti no. Lek rabi pirang taun? Eh? Aku taun. Setahun kok ora ngerti karo kawatenge bojomu karo kahanane bojomu piye? Bojoku biasa masak ya biasa. Resik-resik umbah-umbah gaweane. Kowe rumah samu. Lho piye to? Kowe ngerti lek dina Jumat kliwon. Lah ngopo Jumat kliwon yo? Dina Jumat kliwon malam setu to. Bojomu ki asline ki mbiyen titisane Suketi. Eh? Titisane Suketi. Sopo? Oh, masa bojoku tukang arit, golek suket. Ora. Suket iki ngerti ra? Suket iki mbiyen sundel bolong. Lah, kowe iki crita tipi. Asli tenan, nek bojomu ki tenan. Bojoku ngapa? Bojomu ki sundel bolong tak omongi. Kowe aja anu lho, aja gawe pitenah lho kowe. Ora gawe pitenah aku ki omong tenanan kok. Aja anu lho, kowe aja auk lho. Auk. Kuwi lho berita sing. Uwak. Heeh. Uwak. Uwak, aja uwak lho, Jo. Oh, bojoku kena yo netis de dhuwur. Netis kuwi kahanane ketoke. Nidane tenane kuwi lelembut. Lho. Kowe bojoku lembut yo apa bar diayak apa ora ngono. Kuwi bangsane setan. Kowe ora medeni lho, Jo. Bojoku yo ngambah biasa yo ngambah lemah kok. Oleh mau delok iki tak ngambah lemah. Jane ora. Kowe ora anu lho, Jo. Ora gawe anu lho. Aja meden-meden tenanan lho, Jo. Iki aku ngomong karo kowe tenanan. Mergane kowe kancaku. Lah iya aku setahun lho. Lah iya. Rabi. Aku ngeman karo kowe iku timbane kowe ngendi anak tuyul. Yo malah iso nggih golek dhuwit. Yo, Jo. Piye wae? Bojomu ngopo? Bojomu kuwi tenan nyuwun sewu. Sundel bolong kuwi gitoke bolong. Kene. Kendi sing bolong. Kene iki lho geger kene lho bolong. Geger. Gegere bolong. Tenane lho, Jo. Lah diomongi. Kuwi lawan anu metu setting lho tak. Lho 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 lho. Dikelompokke didol. Didol piye? Kuwi tenanan lho, Jo. Lah diomongi kok. Ora ngapusi lho. Lah. Aja meden-medeni lho. Sundel bolong kuwi mbiyen lak maune lak lembut. Oh. Gitu, setan. Akhirnya dipantek ini aneh, kuwi malah dadi jadi uang. Pantek nganggo apa, Jo? Dipantek karo paku. Paku payung apa paku apa? Ora, paku gede ngono kuwi dipantek kene iki. Dadi sundel bolong. Bojoku ki gegere bolong. Alah diomongi kok sumpah to. Tenane lho. Lah. Kowe tak tilik aku ngono. Aku ki lek mengi kuwi, mlaku ning kono kuwi, agar liwat nggon ori-ori kuwi. Ori apa kawe? Ori kawe. Lah yo, lek ori ki asli lek kawe kan jiplakan. Ora, ori ki maksudnya ki pring-pring lho. Oh, pring to, liwat pring. Liwat pring-pring ngono kuwi. Aku ngerti bojomu ki ngenteni ning kono karo ngene. Lho. Nang pring-pring kuwi, Jo. Lah ngene iki lho, bojomu kuwi. Wah, topo kuwi? Topo piye? Anu golek anu kuwi. Golek impen piye? Bojomu ki lembut omongi. Mosok, Jo? Diomong geger bolong. Tenane lho. Lah, tenan. Tak seliki di. Atak selikidi sik. Selikidi. Lah iya selikidi. Selidiki. Lah iya. Atak tilikku tenan lho, Jo. Tenan. Wah, bojoku nang ndi ya, Mong? Sik, kok aja lunga, oleh. Mas Jalewo. Kok tunggu? Oh, geger. Sik tok, kowe goleki sapa? Goleki Mas Jalewo. Bojomu. Heeh. Jenengan ngerti napa mboten? Bahaya bojomu. Lah kok iso bahaya? Bojoku gantenge kaya ngono, untune mrongos. Lah iya, untune ra mrongos to. Kuwi lah alirane bojomu iki kanibal. Alirane kanibal. Kanibal. Eh. Tenanan. Dia ngomongi.
tenanan. Kuwi kanibal, kuwi senengane ya tak kandhani kuwi. Aja meden-medeni lho. Aku ki omong tenanan kok tak kandhani. Kuwi senengane ngerakoti gitoke bojone. Beleni napa? Ngerakoti gitoke bojone. Kuwi kaget apa? Yo kaget kok jenenge mosok jenenge bojone kok ngerakoti gitoke. Lah iya wong jenenge kanibal kok. Walah berarti senengane ngerokoti ngene iki. Lah iya ngerokoti gitoke ngene iki. Niku didilati napa dipiyekke? Ya sempurna ngerti pokoke dhewe senengane kaya ngono kuwi. Ngerokoti gitoke to? Gitoke. Kan aku rek kaget to, Mbak. Kaget. Ngono. Kuwi kaget apa watuk? Yo kaget. Kan nek dicokoti gitoke kan yo jenenge wong wong wedok ngendi sing ora lara atine nek wong lanang senengane nyokoti gitok. Liyane gak dicokot. Ora enak sing dirahi kene rada empuk ngono kuwi lho. Niku tenanan ora. Lah diomong. Lah. Kowe ngerti to kisah-kisah wong kanibal kuwi senengane mang. Senengane mangan gajah daging uwong. Aduh. Berarti serem nggih. Lah iya no. Bojomu iki ketoke sabar. Heeh, bojoku iki wonge sabar, bagus, rada merongos sih. Ayo, ya merongos iki kuwi sing marahi merongos iki kuwi. Merongos iki kuwi. Heeh. Apa aku ganti karo Mas iki kowe ya? Sing iki lak mboten merongos anggi masker kok. Dadi gak ngapa. Ngapa ganti iki? Ya wedi lho jenenge wong kok ya. Lho ning kowe tak kon ngati-ngati lho. Oh, karo bojoku. Karo bojoku. Lah gek setahun dek wingi iki, kok pantesan jenenge bojoku kok mau ngerah mburi wae ngono. Ya melane kowe kudu ngati-ngati, bape bojomu iki senengane mangan daging wong. Malah jenengan tenanan to. Lah diomongi ya. Kowe iki nangis apa watuk? Kowe nangis ngono lho. Kan ya bojone kan ya gelo to lek bojone iki kanibal. Aku mung mbeling karo kowe. Aku mbeling karo kowe ya to. Kowe sing ngati-ngati karo bojomu. Alah aku percaya gak percaya ngono kok. Lho, lha kuwi nglirik gitok ngono kuwi. Oh, lek nglirik. Angger roh gitok wah kaya tenan. Aduh, kalau kedah pripun aku kudu piye to, Mbak Jo? Lah, kowe ya kudu endo piye carane? Berarti lek bojoku ameh golek ngene aku. Ngono berarti. Iya no. Tidak delik nang ngono. Iya no. Oh, lek gak dicakot. Ben ora dicakot. Oh, pamane jenengan ajeng ora kula langsung. Nah, ngene ora dicakot. Ngarepe gak? Lek gak wani aku. Lah ngopo dek gak wani? Oh, dilek kena cor-coran aku. Walah, iki gak cor-coran ya. Kaos kaki. Berarti ngono nggih, berarti aku kudu ngati-ati karo bojoku ben gak ditok. Lah iya to. Bahaya masalahe. Coba tak golekane bojoku mah aku gak percaya mosok ngono kuwi. Bojoku kok senengane si, kok. Tak iki ngene wae sik. Kowe tak tinggal sik. Aku anak penting sikan. Sik. Jenengan ajeng enak penting aku. Oh, lah kok lek bojoku teko piye? Alah, engko kowe lek ngati-ngati anggar kowe kok tutupi ngene kowe tinggal noleh renor bagi rono kowe. Oh, berarti aku menghindar. Menghindar ngono wae iso to. Nggih. Ya. Jenengan ajeng mriki kari. Heeh, sik ya. Heeh. Ati-ati nggih. Iya. Lakune sing bener sing jejeg, mlaku nek unak-unak. Eh, kaya barong tetak. Heh? Apa bar tetak? Ora. Gak ono ya padahal. Lagi nggundangi iki. Hati-hati. Ya, hati-hati tenan ya. Hati-hati. Walah, Gusti Pangeran, bojone kula kok senengane mangan iki tok. Aduh. Aduh piye iki aku dek wedi. Mengko gek-gek pas aku lagi madep rono, bubuk cantik, ngene madep buri ngono, kok buri pucuk teko lagi aku harus kudu piye? Ya Allah. Hai. Aha. Boleh neng omah makhluk yura neng kene. Ah, kok aku paling merongos. Ngono aja digenahke lek merongos ngono kuwi. Iki kelebihan ya sayang. Aja digenahke merongos. Lah kudune. Ora iso mingkem. Ono, oh jadi aku masuk 12 kartu as. Apa jadi ki? Ah, sebenarnya? Apa sih? Hei! Kau kian nedi? Blockingnya kilo. Neng kene? Krono. Oh, kene? Ah, sebenarnya? Mata pengen di. Krono. Bocah kau apa cicilannya toh? Jadi kau mata krono, aku yang mana mata krono toh? Kilo, kilo, burimu. Buriku ngapa? Delok burimu kilo. Buriku ngapa? Eh, ndi to buriku?
Kok aja pula hae to meneng tak. Ndak iki. Aja to, Mas. Ora pula wae. Gemreget aku. Waduh semaput. Wah, ganjelane apik ora umum. Lha nek di nek di ngene iki. Lho ngene. Piye? Iki lho meneng. Iki lho buli geger mu delok. Delok iki. Kaget aku. Kowe iki dadi wong wedok. Kowe sing lemah lembut ora bengok-bengok kaya jaran ngono. Dadi wong wedok kudu lemah lembut. Lah iya. Waduh, wis enek kobong. Ora, kowe omahe kobongan ndang tek. Ha kekalemen. Lah iya ora, kandhan. Ora. Kowe ngono kuwi upama kowe ngejak cah cilik nyabrang ngono kuwi. Heeh. Ora ndang tekan gone malah ndang ditabrak motor. Aku iki lak ya manut jenengan. Kaya kone kon lemah lembut. Lemah lembut iya sing ora terus Mas ngono. Malah kaya ning prapatan kowe. Lho gak ngono ya Mas. Heeh, ngene madhepe rene sing lemah. Lembut. Lemah lembut sik gak penak ra penak. Duh keganjel kok. Hooh kok enak ngarepe kaya ana terong. Mula oleh kan aja kulino jangan terong. Lah piye lah witik to kowe iki ngek ine dhuwite sakmono kenone nggo tuku jangan terong. Ya diganti-ganti telo apa piye ngono. Oh alah. Iki mau loh loh loh. Ora kene. Piye? Napa jane iki? Delok iki lho. Apa? Gegermu iki lho. Geger kene iki sak iki dudu geger. Geger iki ning dhuwur. Aja dipopok. Lah ngopo kok anu lho ya? Kepuai kebanteran, mubal. Malah. Ya gegermu itu lho. Kenapa? Kejarnya gegermu bolong itu lho. Lah iki lho jenenge wong lanang iki lho. Wong lanang nek karo wedok iki jenenge ya cinta ngono ya dibleble disayang-sayang. Kok malah iso-iso ngelok-ngelok gegerku bolong? Ora. Ya umume wong wedok dibele iki apik. Lembu, lemah lembut nek kowe dibele malah malah ginjal-ginjalno. Eh, lanang sapi lho ngene. Ki. Ora. Ini iki. Kudu ditandangi iki. Ora, aku iki mung takon. Nek ngono ngene. Gawe kesalahan dodok. Ora iso dodok aku. Lah ngopo? Hernia. Weh. Kole dodok ndak nyangkut. Ora iso dodok kandhane. Nek push up. Wah, militer opo piye push up? Eh, wong wedok iki yo ngono kuwi. Ayo lek gawe kesalahan push up. Lho, aku ora gawe kesalahan kok. Lah kuwi mau saya kok kaya aku lek apa jenenge gegerku bolong? Lho, aku mung manut omonge Jolena. Eh. Jolena jare gegermu bolong kowe. Titisane sundel buntet eh. Pek sundel buntet. Apa kuwi sing nggon tipi kuwi lho, sundel bolong. Sundel bolong. Hooh, jare gegermu bolong kowe lelembut ya. Sembarangan. Aku ki yo gak ngono ya, Mas. Mosok aku yo ayune koyo ngene tok kon dhuwur tekan isor kerpek ngene kok iso sundel bolong. Lho, kuwi omongne Jolena kok bolong kowe? Oh, aku mau iki diarani Jolena. Ngapa? Kowe iki serengane niliki gitoke, gitok-gitokku senengane mbrakot to. Membrakot ta? Sik, brakot sapa gitokmu? Heeh. Lah iya gitokmu pait ora umum kok dibrakot. Weh, sing arep brakot gitokmu ki sapa? Lah kowe, aku jarene Jolena, mau kowe membrakot gitokku makane aku hati-hati. Jolena kondo lek gegermu kuwi bolong. Lah Jolena kondo lek kowe membrakot gitokku. Sik, iki kok sik. Iki perkarane Jolena kondo kowe. Heeh, kondo lek kowe jarene membrakot gitokku, lek kowe kanibal, gara-gara kowe merongos. Kuwi, ya hubungane apa merongos karo nyakot gitok? Lah Jolena nek sing ngomong kaya ngono kuwi. Iki jare Jolena gegermu kuwi bolong. Kowe titisane Suketi mau sapa? Nek Suketi gonti piwi. Ya ora mungkin lah gegerku indah lho tontonan. Iya, aku membrakot. Ora. Aku ora brakot ditok. Brakot. Lihaten tontonan. Apik ta? Apik ta? Iki geger apa beton iki? Eh, kok geger kok atos men. Kok iki jane naraga to. Wih. Sapa meneh iki? Apa iki tegane brakot ditok?
Ora kowe iki jane dok ngopo ning dalan kok iso grayah-grayahan ngono kuwi? Eh, kowe iki nek ngerti cah cilik kok. Ora iki tak genahne kronologi. Ngopo? Aku malah karo Jolino. Heeh. Jolino kondo. Piye? Yen bojoku kuwi gegere bolong. Aja denteni lho. Malah kaget aku. Lah kowe dendeni ya? Oh, kene iki ngandake malah kowe wih kok malah kaget aku. Aku melu kaget lho. Kok iso aku ki ngandakne. Jolino mau kondo karo aku yen bojoku kuwi gegere bolong. Hati-hati lho, wah. Hati-hati. Lah dheweke malah melu-melu. Lho. Lah omong iki mau lho. Aku sing ngomong iki Jolino. Terus tak apa ki tak apa tak genahke. Tak pastekne. Mbok pastekke karo kene. Heeh. Nonton gegerku. Gegere bolong lah Jolino. Ngomong ning aku lek bojo rugere nggae mlakot gitu hati-hati. Eh, celok. Apa? Wah, don. Tiru-tiru Sumanto kowe. Lah iya toh. Sumanto piye toh? Lah kowe tukang grakot gitok ngono. Heeh. Wah, untumu pucet kowe. Masa untumu pucet? Lah bojomu ngomong ngono lho. Kowe iki ene wong ngomongi dirungokke sik. Lho wis tak rungokke. Dicerna. Dipahami. Loh, aku kurang paham piye. Kowe ngomong ngono ya tak rungokke, no. Bojomu ngomong ya wis tak rungokke. Lah iya. Lah kok pecicilan iki ngopo? Lah kowe brakot ditok prek. Lah iya to kandhane kanibal kok. Brakot ditok. Jolino ngomongi lek dhek. Kuwi sing ngomong Jolino. Jolino kuwi ngomong ning bojoku. Aku jarene ngrakot apa brakot ditok. Lah Jolino ngomong aku lek iki gegere bolong. Mula tak tili minger. Lah ya aku lak ya wedi to lek ngerti-ngerti. Wah, ngono kan ya wedi. Kowe kuwi iki cah loro ki nggur diakali Jolino lho. Ngono kok ya percaya iki. Lah wong jarene iki gane nepi ning nggon wit ori kok pring. Nah. Hah, kae menungso. Apa ngopo? Eh, Jo. Kowe ngadili ora dilono iki? Eh, Rene. Genano. Piye, piye? Ora cetho iki. Gawe perkara tok wae kok. Lho piye? Kowe mau ngomong karo Jalewa yang jare bojone gegere bolong. Heeh. Ngono. Terus kowe ngomong karo kene yang jare Jalewa tukang grekot gitu. Iya. Nah, yang ngono kuwi. Lah kowe grekot gitu ora? Ya ora to, Jo. Ya ora ya wis. Dulu. Iki piye to ki? Lah kowe geru bolong ora? Ya ora to. Ya lah ya ora wis. Ya ora ya wis no. Ya maksud e ki ngene lho, Jo, ngono kuwi yen dhek ora paham rak ya terus dadi gelut. Dadi owo, Jo, Jo. Aku ngene lho. Aku pengen ora mendino romantis tok ya sekali-kali rodok padu didik. Wah. Oh, tadi sekali-sekali kita rodok padu didik. Kita ketok romantis. Oh, ya ya padu, Mas. Piye? Yeah. Sesuk omong bojone Jolino. Heeh. Dekne esuk nang prapatan kerep temu ngono. Oh, iya. Dadi oh ngono. Sarapan sego jenang tumpang. Jika itu, Mas. Oh, ngono. Ken jerjah dhewe. Ya jerjah. Ben ora romantis. Ben ora romantis genti. Wong nane to jojo. Iki aja didu to. Biar keroke wong ki pirang-pirang ki mikir kahanan sing saiki. Nah. Usaha apa piye ngene lho? Usaha. Dadi duwe bisnis apa, usaha apa, dadi kan duwe penghasilan. Lah aku lagi usaha hok. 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 Alah. Usaha. Usaha aku buka hek. Sapa? Aku. Weh. Tak kono bojoku. Loh. Buka hek, dagangamu komplit. Komplit usus, terutama usus. Sunduan kuwi terutama sunduan usus sing paling laris. Penghasilanmu kuwi sedina pira? Sedina kuwi 15 juta. Lho. Bojoku apik, bojoku. Bojoku pinter, bojoku. Eh. Hah. Jeneng karo bojone dhewe lek bojone ya wis sayang kan ya dipeluk panjang. Ha mbok peluk. Wah, gor bocah sak pringkilan ngono kok. Ora. Kowe iki yen anu keleke nganggo ana rondo kuwi lho. Apa? Odo rondo. Komodo. Kok ana rondo? Podo nubruk kowe kuwi. Reksona kuwi, Pak. Oh iya. Apa jenenge? Penghasilane sedina 15 juta. 15 juta kuwi sing paling lalis kuwi sunduan usus. Wingi kuwi dek wingi kuwi pesenane kok sak kentekan usus. Nganti apa kuwi karet ban kuwi tak sunduki. Oh, tak gawe usus. Aduh. Iki kok wis usus kok iso teko karet ban. Lah witekno. Kuwi jenenge malah ngeracuni. Komplit. Ya tegese iki nenek
sate usus ki ya enek sate entok bacem. Oh, enek. Poyoh. Ono poyoh kae sebut-sebut cilik-cilik ya. Sedino entek pirang sunduk. Boleh. Lah kuwi entek 5000 sunduk. Kok ya elok. Yo piye padake. Kuwi saking kuwi ngintek kuwi anu ndoke supirku kae tak sunduk. Nih. Ndoke supire nek masuk sunduk iki piye to? Ngawur kok. Aku kena ndok tak sile dilu ngono sirku. Ya nek tenagane kok ndoke sunduk. Yo ngene lho. Wong lek usaha kuwi, usaha iki tegese ora perlu ngoyo-ngoyo wane. Oh dina iki hasilnya sampeyan ya disyukuri. Lah iya, nek iki ya wis sampe lho. Sedina 15 juta. Ampun kuwi. Oh piye. Jenenge wong angkringan kuwi ya sing hasil kuwi genah banyu. Lah iya. Wingi adol wit pring kuwi. Wit pring kuwi wingi aku dadi maklar adol wit pring. Kuwi siji payu 200 juta. Waduh. Elok mentu lho lho. Apa? Kuwi aku. Piye? Ora aku iki supelahmu kuwi lho gantinen sesuk. Aja kaos kaki. Lah kowe iki kudune iki ya bersyukur. Kok bersyukur piye? Kono kuwi jenenge bojo setia. Setia. Bangga karo bojone iso bisnis. Lah iya. Kuwi jenenge jiwamu jiwa marketing. Lah iya. Dolan pring kok iso payu sak lonjor 200 juta. Kok sak pekarangane kok. Udara. Tegese iki kebonan pring. Lah iya sing penting iki pringe kuwi tok. Wah, dhisik kuwi. Wadol pring kok iso 200 juta. Wah, aku yo sing penting penting sing bakune sing penting saiki dodol mbuh apa wae sing penting halal. Halal. Ya toh, sing penting halal. Aku yo meh dodol. Aku omong yo ngene iki termasuk provokator. Nek aku dosa jane. Lho kok iso? Lho kok iso dosa? Iya mene ngundangake sundul bolong. Ah, kowe nyakot kene kan aku dosa. Eh, nganu ya reng-reng delok. Heeh, iki aku ki ning kene iki ya nek perlu. Ya wis kuwi ben karo adikku. Oh, nggih. Ya, Mas. Apa, Jo? Ngilmu iku. Ngilmu iku. Kelakone kanthi laku. Lekasela wankas tegesikas nyantu sani setia. Bacutne apa? Tibake apa? Lagu rock. Wah. Lagu rock. Iya. Ben rada kepringet. Oh iya. Ben rada strong ya. Ya, oke. Okay. Kita tampilkan satu buah lagu yang bernamakan rock. Rock dangdut, lagunya adalah Perahu Layar. Hah? Slendro, Slendro. Perahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon perahu ne wis nengah nyuap nyuap ya banyu pinelah ora jemu jemu karo mesemu ilangake rasa lesu adek yang memang jebu sore kita kelopo katon nawe awe rayo kate bete bali bait di
Kepentingan ini kepentingan apa? Kepentingan gila, aku ki arep sowan ning Gunung Wilis. Oh, ning Gunung Wilis arep nepi apa piye? Lah nepi piye to? Arep ngeterke adi wedok kae lho goleki bojone. Gara-gara bojone kuwi lunga ora pamit. Waduh. Nek lho ra ya iya kosik to sabar. Iki lho arep ngejak lah yo dendang budal ae Kakang Doyok ra yo ketemu lah yo kowe kowe karo mengkono kene ning omah bae kene ning omah bae aku tak ning ora apa-apa oh melu-melu kridon-kridon ning dalan eh wong loro yo aku tak ning gone adi Cuk Rigonoto aja kami tegan lho kene ning omah bae anu kowe wis pesen gojek urung aku tak ngerti. Ya ya. Mangel men to aja ngono. Lek sapa to sampean iki? Kowe nang omah. Masak. Ayo Di, bral.